Kudune koe ngerti tresnoku nomor siji penake lemu mlenjani janji kowe tega nglarani usahaku wis ra kurang gematiku wis pol-polan pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan kowe nyapa kowe konang ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting nanging walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa lek ku mertahanke kowe kowe malah ngepoti liyane aku kaget delok storymu tangan gandingan jauh kaya aku sing ngancani tetahunan janjimu janji taek nanging ati tuwes suwe kowe lu melek acur ati mbok suwe iwas gonggu wektu ngancani dapurmu wong kere kaya aku tak tendang saka uripmu kowe luwih milih kono sing iso gengsimu kowe milih kono sing iso ngepoti gengsimu pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan kowe konangan gendahan ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ayo nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa lek ku mertahanke kowe kowe malah ngepoti liyane sitok yo Pak Krio mari ki request sampean dituruti ning duwe omah ngomong jalukmu piye yo kabeh tak turut ati aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesanmu ning aku kowe luwe
iki Le sing duwe omah arep